Kanggo Bos Sintren rasa hati bisa berpindah dadi siji bayangane kakanganan ning jero lamunan duh pujaan kula cinta senajan pira lawase kongkono nggone beli bakal ngingkari. Buat Ayah Marno bareng Ayah Bisma, spesial kanggo sing duwe Sintren Putri Darmayu, Mama Ayah Bisma. Jarak lan waktu beli bakal dadi penghalang, sing penting kita wong loro saling pengertian. Setahun setengah maning tetonggoni kakang balik sing luar negeri beli bakal ngingkari. Spesial kanggo sing duwe Sintren Darmayu, Mama Marno, Imam Ayah Bisa, sapa kini Ayah Marno, kanggo sing duwe Sintren Darmayu, Zona Production. Ayah Marno, sing duwe Sintren Putri Darmayu.
anjlok ya pokoknya kayak kejadian kemarin jeblos. Ayo. Spesial kanggo sing sintren dangdut Putri Darmayu. Kanggo Ayah Marno bareng Ayah Bisma. Mama Nova, Mama Nova, Mama Nova, Mama Nova, Mama Nova, Mama Nova. Mama Nova. Dekanti sampai ning endi tetunggu blingen waktu piraku kula ngenteni cintane mung ning sampean siji Ayah Marno, Ayah Marno. Jarak lan waktu beli bakal jadi penghalang. Sing penting kita wong loro saling pengertian. Setahun setengah maning tetonggoni Mama Nova sing luar negeri beli bakal ngingkari. Mama Nova, Mama Nova, Mama Nova, Mama Nova terus. Mama Nova, Mama Nova, Mama Nova. Spesial masih kanggo sing aja. Kanggo Mama Lura Dalbo. Ayah Marno bareng Ayah siapa? Ayah Marno, Ayah Marno. Sing sintren Putri Darmayu. Dekanti sampai ning endi tetunggu blingen waktu piraku kula ngenteni cintane mung ning Mama Nova siji. Dekanti Mama Nova sampai ning endi tetunggu blingen waktu piraku kula ngenteni cintane mung ning sampean siji. Rasa ati beli sabar pengen dadi siji.